Dikasih semangat ya untuk campur sari CCS sama live juga ya Bu ya. Apabila Ibu Bapak engkang kagungan ke HP monggo dipersani channel campur sari CCS sama live. Goyang dong masih barengan Sri Asisi. Ye Multimedia. Kerja bareng dengan apa Pak Yu? Araya. Araya Audio. Luar biasa. Ayo wi. Lah kok podo ngantuk ya lah seteni umi ya. Ayo joget pegangan ayo. Yo. Pokoke. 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 Asik, yo, pada mengarep, oke. Ono sing ekol-ekolan, ono sing sunggi-sunggian, sing penting joget ora tawuran. Ning kene kabeh kanca, ayo padha gembira, sing tawuran berarti kowe iso. Ora ngerti lagune, ora ngerti saire, sing penting ayo joget wae. Merko penak musike, kan rancak iramae, ayo kanca goyang rame-rame. Goyang yo, asik yo. Goyang lagi ya, asik asik. Ayo yo. Yo. Krungu suarane kendang tet tet. Penontonne joget cingkrak ora karuan. Krungu suarane suling kepenang ono ning kuping. Penontonne joget nganti ora eling. Ora ngerti lagune, ora ngerti saire, sing penting ayo joget wae.
Sosa luwe kok temenanan rek jogete bocah cermin.